Yat langening kalangyan aglar pandamu uncar tinon lir kekuneng surem sorote tanpa adang ikono bocah bagus kang mendek-deki nggon klumaki yen ora kleru iki kaya kadangku Yai Permadi. Iya ora kleru sira Kakang Surya Putra ya Kakang Suryatmaja. Ana wigati apa Yai? Ya Kakang sak temene aku ngemban perintahe Siwa Pukulun Bathara Narada. Wanarada nggon maringake Kunta Wijayandhan mau karepe mengkono bakal diparingake marang adimu lanang Permadi nanging kleru diparingake marang Kakang Surya Putra. Banjur aku adawan njaluk bane pusaka Kunta Wijayandhan. Wah, enak temen muwesmu Yai. Dewa kuwi nek ngendika ora kena wala-wali wong sing diparing aku kok kowe banjur Oncah ku njaluk pusaka Kunta Wijayandhan aku ora entuk yen ora maringake aja takon dosa gari sapa kang mati. Mati bareng tak wujudi garing atiku.